Ini kalau terangkan ini setunggal versi, ini setunggal tafsir Imam Suyuti. Allah Ta'ala nantang, tahdid cara bahasa Arab. Takjis utawi macam-macam. He manusia jin, nak kue pancen ngerosok kuoso. Ngerosok sing iso ngendalek no alam, sing kuoso. Jajal kue metu songko pejajahane langit lan bumi. Ini statok tuh nopo antan furu min aktoris sama wati nopo. Balar jajal nah. Kowe mlete sok kuwasa jajal kowe iso metu ke bumi ne Allah nggih fan fuzu kowe nek iso jajal nggih ayat niki terkait kalian wingi dirangaken yas aluhuman samawati wal ardi napa kullayumin huwa napa fisan dadi donya sak isine iku kabeh di bawah kendali Allah subhanahu wa ta'ala mulai wong dadi wong mulya dadi wong ino dadi rakyat, dadi presiden, dadi wong melarat, dadi wong sugih, itu semua dalam kendali Allah mutlak. Manusia tidak berperan sama sekali. Lah ana ana wong kok ngerasa kuwasa iso ngendhaleno alam di luar kekuatan Allah. Kalian Allah kan jajal. Kowe ada ngerasa kuwasa nandingi Allah jajal sithik yaiku metu ke bumine napa? Allah ana iso. Jadi versi tafsiran Imam Suyuti. Dadi niki setingkat kalian yang sing mboten iman kalian kondok koder ketikane Allah teng hadis kursi malam yardo bi kodo ino nggih malam yardo napa bi kodo walam yaskur bi na'mai falyatub rabban napa siwai wal yakhruz min tahti napa ard min tahti samai tetes wong sing ora rido mbek kodokku lan ora syukur ambek nikmatku. Saiki jajalan golek pangeran liyane aku. Jika nak jajalan golek pangeran liyane napa. Lan jajalan metu saka langitku. Jadi saiki cara Allah nak ampun duka wis saiki ki ora usah manggon bumiku, ora usah manggon langitku. Wong kowe sok kuwo, sok kuwoso. Sebab niku ora iman mbek kodok koder nggih. Niku termasuk sesuatu sing dadekno kafir. Lan sampai Nabi ngendikan wong iki aja melarat nemen-nemen. Mergo kadal fakru niku ayakuna napa? Kufran. Mergo wong iku nak wis nganti mungkiri nikmat. Niku dekat dengan kafir. Iku terus apa piye karepe? Padha-padha menungso sitok ditakdir sugih, sitok ditakdir napa? Melarat. Terus nyoal ambek kodok napa? Sebab niku ulama gak ada ijtihad kadang. Sampai ngendikan Imam Ghazali, umpama kowe iku ditakdir dadi wong filosof, dadi pakar-pakar filsafat, sing iso ngrumusno asal usule alam iku luwe apik kowe turu mulai lahir sampai mati. Utawa kowe setengah-setengah uraan lahir sampai mati. Semente ora ngungkat-ngungkit tentang keputusane Allah sing terkait kodok napa? Qadar. Mergo nggih ngeri. Dadi ilmu nu wonten kalih. Ilmu sangka lugu dadi pinter. Ono sing sangka pinter dadi brengkel. Iku jenenge hujatan alena. Ilmu sangka pinter dadi napa? Brengkel. Brengkel niku mulai riyen. Mulai macam-macam, mulai tiang filsafat sampai tiang Mu'tazilah, Khawarij sampai wong NU sampai wong Muhammadiyah. Ini brengkel yo gawa zamane dhewe-dhewe. Lha iku Allah duka kowe ada brengkel mbek keputusanku jajal mlete sepiro sekali-kali gak nganggo bumiku. Napa kan metu saking bumine Allah. Mengani wala tam sifil ardi nawa marha inna kalan takhrikal ardo walan tabluhul jibala nawa tula. Kue tak melete melakuning bumi jajal. Kue iso nyuwek bumi. Maksudnya kon keluar sangka bumi ini nawa Allah. Ini penting. Mergo masalah iman mbek kodok kemulai zaman Nabi Muhammad sampai kiamat. Itu memang misteri kodok kodar itu tidak pernah terjawab. Mumpancen takrife kodok kodar wis bingung no. Rata-rata ulama anak rifi ku wong iku wis disik-disike diputusno sugih orane celaka orane. Sehingga terus kangge tiang-tiang sing pun potensi brengkel juhud ya cara bahasa Arab brengkel juhud. Iku kecewa. Sing suantri ya kecewa, taat mulai cuwilik jebule ora mesti suar suaraku. Sing melarat ya kecewa. Sing enak itu terimapan, ya suga, ya mulya. Sehingga takrif kodok kodar ini jadi ujian iman. Ini termasuk yang iman khairihi wa syarihi napa minawa. Ini pancen abet. Malah ini ketika Imam Ghazali sing aran hikam
uang lu angger cek duwe hadzun nafsi ku mari bingung bolak-balik kowe ndelok hadzun nafsi. Sakjane kan gampang. Sampeyan tak warai cara ini Mbak, iman mbek kodok kuder sing mesti diridani Allah sampeyan keluar. Kowe ku nganti kuwatir dilebokno neraka mergo kuwatir awakmu dibakar terus panas loro kabeh itu tok kan Mas. Iku masalah iku tok, iku jenenge ra'yu hadzun nafsi. Kowe ku kuwatir wis taat tenanan mulai cilik santri gedhe ngiyai mulang langgar mulang madrasah. Jebule ngletek, jebule min ahlin. Nah, terus kecewa kan. Kok tak rewangi taat tenanan kok jebule aku mlebu napa? Neraka. Iku mergo kowe kuwatir, iku kowe ndelok hadzun nafsi, kowe ndelok awakmu gak layak mlebu neraka. Ngono jenenge ujug. Lah anak kowe ndelok ngene sederhana. Allah itu zat sing sangat pirsa, termasuk pirsa nasibku ahli jannah apa ahli nar. Mun berakhir di situ, berakhir ning hamdullah bahwa huwa a'lamu bina, huwa a'lamu bikum. Iku padum sumpek perkarane iki ora gelem nyifati Allah. Lha kalau sering guyon, aku lho umpama malaikat Jibril ngandani aku min ahli nar, aku tetep guyu ora apa-apa. Umpama Jibril ngandani aku saiki aku ahli nar, aku ora masalah gak kok. Dia tetap seneng aja mbak pangeran, gak apa sakit mis. Bisa aja, udah di ahli rokok susah ya apa. Lah nak, wong aku nak review kodok kodar gini dok, Allah perso nasibku ahli nar ambil ahli jannah. Seneng aja Allah perso, aku malah kecewa nak Allah rap. Eman dong aku nyembah pangeran, cuma raroan. Aku eman di pangeran, cuma gak apa? Gak roan. Iku penting. Ini keleng-eleng. Jadi iman itu kudu dibangun mbek basis ning hamdullah. Kabeh imane ahli wong soleh-soleh, ahli tasawuf, ahli sekabiani, tiang-tiang soleh, tiang-tiang arif. Iman itu dibangun mbek basis ning hamdullah. Sebab itu Fatihah dimulai alhamdulillahi rabbil alamin tabarokalladzi tabaroka tabar. Nah iman mbek bangun mbek ndelok perhitungane awakem, kowe gampang kecewa. Jadi misalnya sampean ngerti kodok kodar itu adalah keputusannya Allah yang maha tinggi yang dia mengetahui, yang Allah mengetahui segala nasib kita. Jadi Allah itu perso kita itu ahli jannah apa ahli nar, wis tok kono tok. Berarti kowe bangga, mergo bangga banget di Allah sing perso masa depan kita duwe pangeran sing nemen persane, sing alimu bidzati sudur, sing a'lamu bikum. Lah kowe mulai sumpek. Oh nang jebule aku sing kebagian ahli nar. Lah iki sing mari mbok tresno iki sing mari sumpek kowe eling hadzun nafsi sing mbok tresno iki sing mari sumpek kak. Engko nang niku Gus jebule kula niku sing termasuk sing ahli. Sing ngongkon bakas kowe iku sapa? Mulane kabeh ilmu tasawuf iku mesti pegangane ala bizikrillah tatmainnul qulub. Sing mari anteng kowe nak bakas tok Allah tok iku Allah pirsa nasibe kita. Nah, buat terus noyku sih mari sumpah lah. Yo kita aku nengdi. Sih ngomong bakas kue sah. Pau ngerap penting. Anam beranam ngerap penting cara Allah. Umbo mau duhnya pangeran nang tir pak pri rano popo. Oke betul. Dan apa yang alasan ni? Enggak aku harus mulang ngaji juga wilayah ni pangeran. Jadi walhasil menuso nganti janggal bek kodok kodar mergon delok awak aku penting. Iku mlebu neraka swargane penting. Umpama ndekne ndelok posisi Allah. Dikodok kodar iku ibaratun an ilmi lillahi ta'ala fil azal ning nasibe semua kawula ne titik. Akhire sampean muni subhanaka la ilma lana tana innaka antal alimul hakim. Gusti jenengan sing maha suci, sing pirsa namung jenengan. Umpama kula gadah ilmu ya sebatas sing jenengan pirsakno. Sing jan pirsa tenan namung jeneng. Nah titik ayem sampean. Angger mulai sumpek berarti sampean mulai mbakas awakmu dhewe. Iku jenenge egois. Lah nek mbakas awake dhewe meneh dhewe pangeran, mbek bojo, mbek kanca iku angger wong wis sing dibakas hadir nafsi mesti sumpek. Kowe teko kok marah disambut bojo kecewa, bojo teko ora disambut. Wong angger mbakas hadir nafsi sumpek. Kowe mertamu gone wong rapati dihormati sumpek. Jajal sampean sekali-kali mikir hak wong iku. Bojoku ora nyambut mungkin lagi di kepentingan liya. Aku mertamu kono rapati hormat mungkin ana kepentingan sing luwih napa penting. Wong hubungan mbek wong ae nek sampean gak ngedodor ngurusi nafsumu dhewe wae gampang. Gak gampang suud yo napa meneh hubungan mbek Allah Subhanahu wa taala.
Mulane kula nak ditakoki teng sarang kan wonten diskusi. Iman mbek kodok kodar paling gampil sepunge. Jawab kula sing sederhana, paling gampil ki nganggep awakmu gak penting. Iku paling gampang. Angger kowe jek nganggep awakmu penting jek sumpek. Kowe mulai sumpek gak kuatir sida fir ahli ner iku tok. Lah ora dadi pangeran ae terus mutus awakmu dhewe dadi ahli jannah. Kita ini harus bangga, bangga bahwa Allah itu ahkamul hakimin, bangga bahwa Allah itu a'lam, a'lamu bina, Allah itu perso kita. Dan kita tidak pernah penting. Paham, itu yang cara hikam, cara Imam Ghazali, cara ikhya, darani makom fana, darani makom fana, makom rusak, maksudnya makom sing dimana benar-benar nganggep dirinya itu hilang. Bukan hilang dengan arti dablek boten, dan awake iku ra melok-melok ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek kowe melok-melok ning keputusane Allah dadi ne ora rido mek kanggo. Gini wae misale ke melarat, padha-padha kawula ditakdir melarat. Misale dimajikan judes, dimajikan apa, Gusti, padha-padha kawula jenengan takdir kula dadi buruk. Dadi khadzun nafsi ini awal sangka protes ning Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, itu Allah terus duga. Nak kue rau gelem nampak kodokku. Jadi Allah, ini setatak itu mantan fufu apa? Min aktoris samawati, wal artinya apa? Van fufu. Ini kata diskusi. Kan metu teng faliat lu proben apa? Siwa, ini nak rau gelem tak pengirani aku, kau nak boleh pengiran dia. Jadi Allah saking duga ini, kena rau gelem tak pengirani aku, kau nak boleh pengiran apa? Dia. Paham gini, itu cara tafsir Imam Suyuti. Di ayat niki termasuk ayat-ayat terkenal nggih kangge amru ta'jis. Artinya amru ta'jis niku perintah sing ngapesno. Jenengan kedah pirsa nggih, dadi kodok kodar iki sampean tak warahi nggih. Kodok kodar iku takrife niku keputusane Allah ning zaman azali tentang masa depane semua hambane. Mbon sampean dugi mriku mawon, terus sampean kudu muji ning Allah bahwa kita punya Tuhan sing alam, sing sangat pirsa. Lahul hamdu wa lahul mulku. Malane Quran nak marahi ka wong kan muji kan lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jadi kita mau ngono tok lahul hamdu wa lahul mulku. Allah yang berhak dipuji, Allah yang punya segalanya lahul mulku. Angger kowe mulai janggal mergo mbok kaitno ambek awak. Wis pokoke anggere mulai jangkal, mulai sumpek mergo mbok kaitno mbek awak. Mencara tasawuf niku jenenge khadzun nafs. Lah iya Allah sing mutusno segalane. Lah ya pas aku kok putusane lek dadi kere. Ya wis mikir khadzun nafs ya zaman mesti sumpek. Mergo khadzun nafs iku mau nuruti nafsu tok. Lah nek sampean keputusane berakhir ning Allah, Allah iku zat sing mutusno segalanya titik. Terus ke muji Allah. Nah ini kaji Nabi tiap khutbah mesti ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu la uksi sana'an alaika anta kama asnai ta'ala nafsik lakal hamdu bikul lima kodaita lakal hamdu ba'dar ridho lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'dar ridho. Jadi semua basis agama ini ku di atas nama hamdu ini ku muji ini Allah subhanahu mpun ini sampai nak ben selamat teng dunia akhirat. Iku sampean sing selamat wong sing ngeten iki. Ngene iku ilaman atawa bi qalbin apa salim. Atine iku selamat. Sampean ra tau selamat teng dina nangis iki nasib. Angger iki bar ngaji iki rong mbok rubah ra selamat sampean. Mesti gruntal-gruntil mek pangeran. Betere ra mbok omong-omong mergo wedi disalahno tapi ning ati tetep gruntuk iki. Pokoke anggere cek eling khadzun nafsi mesti atimu cek gruntuk. Mun ilange kabeh khadzun nafsi ilang. Jadi pokoknya Allah perso. Jadi nak narik fikir untuk kotor Allah perso. Sebenarnya so, ahli jannah apa ahli neraka? Kui ahli jannah, ahli neraka. Ahli jannah si ahli neraka. Kalau di pangeran sing perso, pantas tak sembah. Wes dokon no, rasa buat terus no jer. Oh, mau mikir nasib. Nasib pemurah penting. Ganggu proses alam ini nasib pemurah penting. Mau murah no kui rapo. Paham ya? Dari pengiran nak nanya manusia hal ata alal insani khinum minat dahi lam yakun se'an apa maskura manusia itu tahu ada proses dunia sing tanpa manusia yang ketika manusia orang digawe rak manusia orang yang sana berdigasan dari karuan fa'idha huwa khasimum
Mubin. Dan jari pangeran nak ngenyak manusia awara menarol insanu anna khalaqna hum nutfatin jibul fa idza huwa napa hasibun mubin. Manusia iku ya trimo ora apa-apa, mung tau ora ana. Bareng ana pleta-pleta fa idza huwa hasibun mubin tukang para pa. Iku Allah nyantakno ngoten. Manusia sangka ora ana tak gawe ana iku rak buyute mohal. Wong sangka ora ana dadi ana rak buyute. Bareng ana iso berpikir dadi filosof, dadi pakar terus darani. Memang wis balung. Aida kunna idza ma'rufatan wa inna lama kusuna khalqan jadi buareng gara-gara wis ana terus iso dadi pakar lan dadi pakar duwe rumus balung sing seluruh lantak campur tanah mosok iso dadi manusa meneh melane ning Yasin diterangno awale salladhi khalaqas samawati wal ardha fi qadirin ala yakhluqana wa bislahu merko Allah kakuati manusa tak gawe sangka ora ana ya tak gawe trimo minut fatin jebule fa idza huwa napa khasimum. Malah ini kalau bolak-balik matur tengah jiki. Masalah utama kita itu berpikir pada level kedua. Ini, level kedua, tidak level pertama. Ini misalnya ngeten. Ketika balung wis dadi debu, wis campur tanah, kowe terus berpikir, mosok balung iso dadi menungso? Mosok iso ditangekno meneh? Kita lupa berpikir, sing level pertama, aku gak tau ra ono. Aku tahu rano dadi ono. Ketika aku dadi ono, aku cara akalku lah ya mokal. Wong songko rano kok dadi napa? Ono. Nak songko rano dadi ono itu barang mokalnya terjadi. Teki kita itu mokalnya terjadi. Pemenang saya kiwi sono. Miru paru panik balum. Cara sani kiwi sono DNA ni ono macam-macam ni. Iku luwe mungkin. Di balik no malih dadi manusia ini. Iku pas yaumal napa? Pas. Ya, melalui saat ini dilatih, jadi jamaah mereka ngelatih. Mikirnya manusia, aku mikir level kedua. Gini, aku kayak Nabi Zakaria lah, tahu sini ini di pangeran. Ketika beliau sepuh, bojone mandul. Mergo wis dadi adate Allah gawe keturunanu sing lanang ge sehat, sing wedok mboten napa mandul. Sehingga wis dadi hukum adat Nabi Zakaria secara basariah nggih gak pede. Gusti kula ampun tuwek, bojo kula mandul. Gabuk. Kok dia anak carane sepuh? Mereka harus jadi hukum adat nak wong wedok mandul sing lanang sepuh iku wis ra iso duwe napa. Iku rak hukum adat, hukum level kedua. Hukum dasar manusa kedadian iku sangka ra ono dadi napa. Mulane ketika Nabi Zakaria janggal, Gusti mosok saged. Jawabe pangeran ki nganggo level pertama, qala rabbuka huwa alayya hayyun. Nak terus gawe ngono aku gampang. Terus Allah nganggo jurus pamungkas iku waqad khalaqtu kaming qablu walam takun apa saya. Lah aku disi-disi ge manusa malah sangka ra. Lah kuwi sekali-kali ngono, awakmu ora ono kabeh ning arep pengiran. Kok saiki pertundang-pertundung perkara kuatir ahli nar terus gremeng mbek pengiran. Terus ahli nar ahli gana iku urusane pengiran. Kuwi kudu yakin Allah ahkamul hakimin. Pantese aku mlebu ndi. Lah nek terus ngene, Allah wah kamul hakimin pirsa selera aku mlebu ndi? Selera mlebu swarga cang. Kok selera? Cara kanca kula. Lah nek sir Allah pirsa Gus, nek selera aku mlebu swarga paling ndi bono swarga. Ora urusan selera, urusan. Paham ya, jadi dilatih ya. Iki pentingnya ngaji ya. Jadi ngaji wau mboten sekedar masalah fadhil, ini menyangkut akidah. Dadi akidah sampeyan ojo geman mbok bangun nganggo level kedua. Nah mbok bangun mbek level kedua sampeyan dadine musyrik. Ngene iku apa-apa ketok mohat. Ngene iku wau misale wis tuwek ndek bojo mandul mosok iso ndian. Mergo mbok pikir level kedua yo anggere wong mandul tuwek ra iso ndian. Karena ketika Nabi Zakaria janggal, Allah duka langsung nganggo jurus pertama nih wakot kolak tuh kami ingkob lu alam takun Allah. Begitu juga kasusnya Nabi Isa. Wong-wong yakin nak Isa ku anak Zino. Mergo lahir tanpa bapak. Wong Yahudi lah yang terpelajar yakin nak Isa ku anak Zino. Padahal mereka baca Taurat, nak kekuasaan Allah ora terbatas. Akhirnya Allah nggih duka inna masala Isa indawai kama salina apa Adam khalaqahu min turabin tsumma qala lahu kun fayakun. Kuwe nganti
ketrucut darani manusia tanpa bapak mohal itu kan perkara ini sudah dihukum adat nah anaknya ada bapaknya ada mbak anaknya darani Isa mohal Adam buyutnya mohal orang tanpa bapak tanpa mbak nah itu mulai kita itu sajane diam-diam kedekte pikiran level kedua nih. Anggris dadi hukum adat terus dadi pikiran ya bisa mari sesat nih Anggris dadi hukum adat dadi pikiran apa ndak begitu lalu terus apa nganggu jurus ini mau jurus pamungkas inna masalah Isa ya mau kamasalin apa gam mau Adam malah bila abin wa umin tambah bapak tambah ibu. Nah ini sebab ini Abi Zakaria dinyek mbak pangeran. Kue tak lumayan, cek mandul, cek tuwek, cek ana kue. Cek ana bahan nih, rupanya kue mbak buju, cek ana bahan. Lah di sini sih manusia. Maka wakot kholak tuh kami ngobrol, walam takun apa? Saya. Nah ini jenis hal lata alal insani khinum minat dahri lam yakun sayam maskuro. Inna kholaknal insana minut fatin amsad faj'alna usami'am basiro. Meskipun akhirnya manusia digasan no bareng digawe fa idza wa khosimum bareng diutek jadi pakar pikirane sing ora ora. Ora sing percaya swarga ora ana, ana mitos agama, ana sing ora percaya bakas uga mungkin wis dadi lemah, dadi debu kok, dadi tangi meneh. Luwih ra mungkin meneh sangka ora ana dadi wong sangka ora ana materine, saiki dadi ana materine. Nek ana materine dirubah meneh sik gampang ana bahan. Bahane masa rupa balon kan wis ana bahan. Bah. Ini pentingnya ngaji, benjinan ngerti. Sampai nak janggal sampai satu pikiran, itu dinalar. Ini pikiran level kedua atau level pertama. Misalnya sampai gak iman sampai kodok koder. Ujung-ujungnya aku wedi kodok koder, mau perkara wedi dilbok non rokok. Sampai sadar berarti khadir nafsi, ya, perkara aku di seliram di swarga. Nah, aku khawatir aku pengiran, sekadung mutus, no, aku ahli rokok. Nah, itu ngerugek no, aku keputusannya pengiran. Lah pangeran luwe rugi ge makhluk jebule kurang ajar. Lah padha-padha rugi luwe rugi pangeran, tak gawe-gawe tenan jebule pikirane bulet. Pikirane wa wani. Mulane jare pangeran khosimun wong sing wani, tukang para padu maksudnya tukang wa. Lah sampean sampe dadi makhluk sing khosimun mubin, digawe-gawe tenan jebule. Marani, ngono marani. Ya pentinge ngaji. Ngaji bener. Mungkin nganti saat ini sinau terus. Kalau nong gerbeti lem mesti nganti saat ini. Kalau nggak ada hikam ini mulai teng kamar kulo wanten, teng ruang tamu gitu wanten, teng Jogja kan kulo saat ini arang-arang teng Jogja gak ada. Saking saya tuh ingin selalu usul ilawoy nganggu tori kotul ulama. Jadi artinya usul ilawoy doa woy nganggu el. Ojo nganggu perasaan. Kau nganggu rasa. Kau manusia di rasa ini piambak. Nah, rata-rata rasa itu khadzun nafsi. Gara-gara sampean suwon ing swarga nganti kecewa mbek kodok-koder, mbek kuwatir diputusno ahlin. Nah, ujung-ujunge ya nek ujung-ujunge ki nganggep awakmu penting, sehingga dilebokno neraka kok peristiwa gede. Padahal cara Allah sing peristiwa gede kowe dadi manusa mbrel iki. Kosimum mungkin. Mane pangeran kecewa nggih manusa sing model ini kecewa sampai nak teng Yasin diundat-undat awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin napa? Jibul fa idza huwa napa? Simpin faidah wa cara makna niki kuna faidan mongko nalikane ngono cara Jawa jebule dadi khosimum mubin tukang para pamrih mareni ini jek ngaji kula mareni teku tekelek dua teku tekelek dua diganti utek sing apik ngono kuwi sampean sing selamat ketemu pangeran ilaman atawa fi qalbin salim sing atine wis selamat ati selamat butuh dielmoni mergo nak nuruti brengkel. Ini kisah nyata, kalau ini mulang ke sarang. Brengkel itu roto-roto gawani ilmu. Ini Pak, setan itu pinter. Uang nak bodoh, bin bodoh terus. Bodoh itu ya elek. Nak wis pinter, ditegdir kritis, terus jadi brengkel. Contohnya kalau Mu'tazilah. Cara Mu'tazilah, menusa itu gawe perilaku ini dewi. Dua dibareng ini pinter, dua pikiran, menusa itu gawe perilaku ini dewi. Mergo nak Allah sing nentokno prilakune manusa iku banyak kejanggalan. Sale Allah nedir wong iku tukang kafir. Allah nyegah wong kafir, jebule tetep nedir ana kekafi. Nah niku ora paradok. Nglarang-larang dhewe ditedir-tedir dhewe. Jare manusa maksiat kersane Allah, engko dilebokno neraka ya kersane. Wah karepe kersa-kersane dhewe nglusuk-nglusukno dhewe.
Walhasil akhirnya brengkel yang Allah Subhanahu. Lep brengkel itu barang sing paling kuno. Ini termasuk dosane manusia sing kuno itu brengkel. Malah dosane manusia tok, dosane malaikat itu brengkel. Malaikat mulai raisa jadi khalifah, mereka yang rontok brengkel. Jadi ketika ini kula cerita, ketika Allah duwe keputusan inni ja'ilun fil ardi napa khalifah. Aku iku dadekno khalifah ning bumi, yaiku sangka ras sangka jenis manusia. Malaikat tuh ajarine terkenale apik-apike makhluk, tapi nek urusan ngono tuh brengkel. Mulane malaikat protes qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasdima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqad Gusti, jenengan dadekno khalifah kok sangka ras manusia, sangka jenis manusia. Jenis yang potensi brengkel iku potensi yasfiku dima. Atas alu fiha mayyusidu fiha wasfiku dima. Manusia ku duwe rapat elek, iku tukang rusak bumi lan tukang mengalirkan darah. Jare manusia nek kabil habil bunuh-bunuhan. Era modern jare paling menghindari kekerasan. Kata Amerika, Irak nganti saiki ya perang. Padahal era modern ciri utamanya jare menghindari kekerasan, tapi tetap aja titahe manusia waya sikut dima. Nah, terus malaikat kita ujube wa nahnu nusabbihu bihamdi kawa nukot sila padahal kulo kelompok kita malaikat iku bendina maca tas beh padha-padha dadi khalifah rak pantes kulo lah padha santri koyo sampean kulo pas mulang teng sarang ngomong santri koyo kowe iku padha mek malaikat tukang brengkel kowe rak kecewa le ditegdir ahli neraka mergo cilik santri tuwek nyai jebule kok gledek nang dadi ahli neraka padha malaikat yo ngono perhitungan mau catas bebedino bareng ana pilihan pimpinan gak dadi cara Jawa ora ngoten malaikat gampangane ora ngoten bedino mau catas be pas pilihan khalifah keok ambek manusa sing trimo yufsidu fiha wa yasfikut. Jadi brengkel. Mane kula nak ngaji teng mriki kok ana sing jamaah brengkel ki biasa brengkel. Brengkel iku